Oke cah, jadi bengi iki kan udan gini nggonku gitu. Iki aku akhirnya inisiatif ya kan gawe OTT bengi-bengi. Heeh. Ditombo kanca melek ngono lho cah. Jadi piye ya? Lah udan-udan ya pantese ya ngene iki gitu. Akhirnya satu-satu terus digoreng. Jadi iki terus karo ngenteni iki nggih kopi. Nah, ya ya koncone gorengan kan ya mesine kopi ya karo udut ngono kae biasane iki ngono ya masuk pra. Nah, ya iki terus dijok ngono kae kopine cah ya. Bareng ngono iki digawa ning ngarep. Ya. Tak udek sik cah. Iki tak udek sik ya cek krungu tak udane gambradak soal iki ya omahe iki gawe anu seng cah. Dadi krungu ya. Nah, wis dadi cah. Yuk selamat menikmati cah.